angka sepisan ngayani dene kang angka loro ngayomi genep kang angka telu ngayomi tegese ngayani wajibing kakung kedah paring kaskaya guna kaya redana aji dumateng kang garwa wondene ngayomi jejering kakung kedah prawira piceksa paring pangayoman dumateng kang garwa wondene kang angka 3 ngayemi paring nafkah dhahir lawan batin ubo ramping sok glogok sinuntak kaparingaken dumateng ingkang garwa daya-daya bentuk ayu dian Triana anampi peparingipun ingkang garwa kanthi rena lila legawa sakedhik